Kare kepiye? Boten ketang pancen sejatosipun abot. Panjenengan dados ratu wonten ing Gading Kencana. Ning napa sebabipun kula matur kelakon? Merga sakwingking panjenengan kathah wilanganipun para demang-demang lan kawula kang nyengkuyung dumateng panjenengan. Nanging aku isih bingung. Mergo aku boten sah dipikir bingung. Aku ciri sedulur kok. Aku ciri sedulur siji. Sinten? Pangeran Sendor. Lah nggih, calon ratu kak wonten kalih. Ya. Sendor kalih panjenengan. Ya. Nanging panjenengan tetep kelampah dados ratu. Ngono. Enggak. Janji kowe padha ndukung aku semangat. Nggih, jenengan kedah modal lho. Modal aja kuwatir. Mergo wong nyalon iki modale tanpa wilangan. Modal aja kuwatir. Nek sampean pahit lho nggih. Lah ora iso. Wong aku di kekarepan disen kuyung karo pendukungku kabeh. Aku kelakon kowe tak mulyakno kabeh. Tembung-tembung ngoten niku. Kowe ora percaya nek tak kula pun bosen. Mergo napa? Pancen adaanipun wong gedhe, wong dhuwur nek duwe kekarepan niku janjine mulu-mulu. Ning nek wis dadi entut biwut beda. Sing nyalon aku iki beda aja padakno calon-calon liyane. Sing baku klumpukno demang-demang, ayo ndang nyusun kekuatan kanggo ndukung aku iso dadi ratu ning Gading Kencana. Sakniki Kak Barbodo. Ijo ni marani. Sampeyan iki pun serak lho. Tak suarane patang dina ngedul. Lah nggih. Luwone. Sakniki. Iya, saiki. Sing gawe cah kondang. Demang iki ra duwe wong kok. Nggih wong niki mboten gedang goreng. Sing tak karepne ora ngono. Yo Sontoloyo. Pripun? Ora entek yo. Sing tak karepe kaya demang kerajaan Demang Suko iki duwe wong sing bisa dipercaya. Nah, mila kanthi menika kula rawuhaken monggo panjenengan nyuwun pirsa. Nah, iya Mang. Ngeten nggih calon ratuku. Ratuku utang ngombe ratuku. Ratu Gusti. Calon ratu Gustiku. Sampeyan disebet kula niku sampean bisa selang. Tenan. Lho. Masa kula niku kata berpolitik niku modale D3. Apa D3? Pisan gedah dana. Dana, Dukungan, dukun. Cocok iki. D3 iki cocok. Dekengan dukun dhuwit. Cocok kok. Dana wis ana, tak cawisi. Janano. Dukungan pun cetha. Dukungan cetha. Lah iki dukun. Dukun ora dukun. Dukune jual sapa iki? Dukun sapa sing ngampung. Si Jaduk. Sing ngampung. Daerah Gading sapa? Wah. Nek perkara dukun iki kula mboten ngerti. Dukun sing sekti sapa iki? Sing ngampung. Tak golekno dukun jenenge Mbah Tejo. Iya iki lho. Ya, dukun sing sekti Mahambur. Durung tau cabar yen ana calonan petinggi-petinggi. Tenan iku sing percaya. Parani wae ning nuwun sewu. Kula ajeng dukung sampeyan. Nanging nggih sampeyan kedah janji kalih kula lan dulur kula niki. Ya, janjiku yen aku kelakon dadi ratu, kowe bakal tak mulyakno kabeh. Lho mulyakno kepiye tekse? Ya tak sak kepinginanmu tak turuti. Tenan. Lah kangge wong desa. Iya. Lho mulya kabeh. Kabeh tak penak. Ngene wae salaman nggih. Hil. Aku janji apa ngono lho. Kowe jaluk apa? Alpat ya tak tekono merasne mogol kono. Mosok di alpat mogol kok.
durung guntingan. Sing durung guntingan sik kok Ngono satu watu. Nyuwun pamit mergo sesuk niku ora wonten pilihan.